Jam piro ding diperiksa langsung terus nganu. Ditangani. Ya tuku nganu ya. Apa jenenge kutuk. Krepet. Aduh mento. Krepet enak. Enak nek krepet terus mbok masakne apa? Lah motor enak ora? Oh iya mampus. Nyeleh di tasnya ya. Soalnya apa toh? Aku emang aku wah. Astaga. Tapi serada penak to, Mak. Nek jarene dokternya besok udah sembuh ini ngono. Jan ku wonten Mbak dokter aku mlebu to, periksoi. Delok tek kan aku sama wis tau periksa ngene tak critakne kabeh to. Mari ngono iki ngerti enggak? Langsung kon lumah tindakan dibius. Ora babi bebo. Siapa sing baturi rono? Aku sing ning jero ruangan tapi ikro sarane Mak Nais ki agak mblayo takut. Ya mak aku bojoku karo Mahes balik les sih tak jemput.